Ngomongnya wong Dudukan kok telo tok. Semenjak aku buka ora iki lama sekali. Itu berlebat lama. Lu, nanti kok malah ya? Untuk wis turu puluh yo. Alah pinus ra urusan. Kopimu cita lem. Ingat tak lambi siji ana gelasnya ora? Kayak to. Di Kayak to. Ndi ra ono. Mripatmu ra opono kopi sik gen melar. Lah nak tak kira ora iso ngombe kopi. Lho, gelas e. Ndi to? Kuwi to. Oh alah iki to. Ngajuran lem. Bulan jembar ngene iki jian. Se, kimu to ning kene to ono beleke. Nang ora iki. lho. Tak bedok. Tenan caki ya. Cak cilik ngapusi wong. Salah kowe tak hapusi gelem. Cak cilik. Wing. Penak. Sak kowe enake. Aku njaluk udute. Upel arep. Njaluk udute. Duwe yudian udut. Ora roh gedene semene. Ngalah gede konci. Gede dia aku delok kas sunat to. Delok gak sunat wae sunat ya ora mempan. Sunatmu kulo bakal nggo bendu. Dia omah aku nang nggo bendo, gelemku nggo gereji mesin. Kapro tak sunati nggo gereji kae lho malah. Kaporo disunati nanang nggo peme. Saplas pisan ngono ra ya. Penak to. Tanya moto jejak nah omongan sing lenyir to induk pokoke. Biasa nak ngombe kopi sik, gen kalong kopiku. Aja ngeti aku, kopine wis pahit tapi mau ngeti malah saya pahit. Ya wis iso tak sang gula, sak truk. Ki apa? Ki mendem kowe. Ya ki wedaan to gen manis. Manis nyawang kowe kapro nyawang puyite lho malah enak. Ya wis tak pitik sawangen gen dicucuk cawer. Oh nyemot anak cuwang kemerato dilate beli pitik yang ngene iki. Ketok cilik to mantan preman. Wis tau dipenjara ping 29. Penjara ping 29 arep sak modieri ning kono. Apa belak milik? Wah, kayane tenan iki. Ora Mas, kilo kopi. Nah. Kok non. Nah, mulai. Guys, makasih. Mau rasa mau tawani ra. Lah aku wedi yo kena dikejuki. Rokok entek ra. Arep pedut gopo ngene iki. Ngene iki arep dilintring ngene, lintring-lintring ngene disemut rokok ngono-ngono.
Sampai tenan. Iya entek, arep dadi apa? Iki klotokan iki arep mau linting-linting ngono. Kayaknya preman ngono tok obat. Aku lu prinyas-prinyis. Lah aku tak cilik. Oh. Wis tau bisa. Lah kok ono gudel e. Wis ora apa-apa, halal. Bial. Halal. Warung gitu tapi kok ana wong nyisir barani ya. Ngantuk aku cil, gak perlu turu-turu dhisik. Oh, ngopi mantuk. Kamu. Lem. Kilo no tuku. Ora ro iki tutup. Nang, tuku wet lamuk nang. Ora ana nanang ning kene lek. Nanang ning kono wae manggone ning luar kono. Pojok ngono. Lah sopel ana apa ora Mas? Ora ana sopel. Lah utan ana apa ora Mas? Mboten enten, Pak De. Lah ana apa? Bakul kok ora ana sembarangan. Ya masone lho ana. Lah iki bakule jenjene sing ndi to? Ditakoki kok JWP gentenan. Ya aku lek turu lek, wong aku ki jebule kok malah mau takoki. Lah maksamu aku kok bakul. Lah ngono kuwi mbok ngomong let mau nak jegong aku tak melu. Terus pagi lingge-lingge iki lho kursi. Ya mau berganti to pasti. Kae mulu ning omah. Bakote lamuke sak gede-gede ya. Lama sak gede-gede wae ditendhi para muate. Sumet to. Tak wong tuwa iki wis bener ya lek. Kakean ngombe putri. Oh, berarti wong tuwa iki mu kakean penisilin wae. Reti awetmu tak racun pisan nang kayak kopi iki mau. Piye ngomong apa mau? Anggitamu ora krungu. Mboten nek padi iki mau lho kadang-kadang wong arep dolen. Lah aku kok meh mau racun. Ora padi, kamu lho preman kamu lho ngeteno rokok jentekke kopi lho disisain badhe budial pisan padi. Lah kaya apa bentuke tau WC? Wong iki raine iki elek rambut cici rambute dibuwu gondrong wetrek elek wonge. Lho, kowe nyak aku berarti. Lho, mboten Pak De, wong preman iki nggo kaos ireng kok, mboten sampean. Oh, bocah ra diaturan. Ngono iso ngeduli era. Ya iya, ngene cemur ya ora tak tawani kopi. Aku ngerti nek wong ngono tak racun sisan nang mau. Tenan tak racun, tak untali Remason karo Remason nang. Kopi kuntek to. Jejal lek tilakane nek menawa nek dhewe menek. Kuwi aku dhewe jen saya nang meneni malah. Ego ngerak. Saisan. Kowe iki Ra iso. Wong tuwa pirangnya Bapak gudel. Gudel wis tarsiki wong tuwa wis gelem ngalahi. Berkah. Kana Atis. kowe nang tak sawang-sawang sok tuwamu to ya kaya wong tuwa sing kene iki mau. Lah iya. Aku lho sesuk nak kepethon wong tuwaku nek arep tak racun tenan wae. Tak untali Remason nek Magicom. Ken pas waya wonge ngene iki dadi buangan langsung panasen. Sabar le. Ora ono sabar aku derek tinggi wisan iki. Derek kok nak di penjara koyo preman menguping 29. Jejel. Tuwa di penjara. Kamu